Ayo ger. Sing hati-hati waspada ger. Yo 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 yo. Ayo. Was. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Terima kasih. Demikianlah penampilan dari rekan-rekan Turun Gojeki. Ada Haris, ada Epon, dan juga ada Takoro. Untuk yang satu ini ada Ayo Em. Satu persatu kita tampilkan untuk malam hari ini. Ayo. Ayo ger. Was. Oke, untuk yang nomor 2 ini tadi ada Oki. Selanjutnya ada Takoro. Ayo. Setelah untuk Niro menyusul selanjutnya mangai gilirane yo. Wah, Dayo kilo. Bangun ini tunggul saja. Weh, kilo. Bangun ini. Kilo bocah. Ya. Pelekan ora. Nek maju mundur. Ayo iso mundur barang jalan. Ayo cuyu. Was. Iya. Dikepenake Turun Gojeki. Iki lho bocahe. Yeah.
Suraka Muda. Ayo majuin malah sing hati-hati yo kere Ya, awas mit ayo walik mit was Jas. Fokus ngadeng arep kok jiat. Ayo. Suwe ora jamu godhong telo, suwe ra ketemu pisang gawe gelon, suwe ora jamu godhong kates, suwe ra ketemu pisang kates. Alon-alon yo mit yo. Awas mit Ono bapak arek-arek. Yo. Masuk. Alon-alon watone bisa kelakon ya mit. Bisa kelakon Kang Agus. Ngono. Yo. Gedeng aku. Ayo mit sing siap siaga mit. Yo. Lo. Was Yo. Ayo lo bekti. Aku suwe ora ketemu Sri Ratu, Ger. Mamanmu ono kan? Ya. Awas. Hei. Lampu lo men. Ayo. Ayo. Ayo.
Paribasane balung pakel mbok aja mung kumutus seneng ngalor kurang bakun kuing saramungan kurang prayoga dumatine jarwana kelet saupama luwe becik kuyup rukun amung rasa anglia sesenggaan balung pakel alo-alo yuk kita goyang lagi bro. Sekseni lintang-lintang ning tengahing wani asih kang nandang asmara Gusti kula paringa usada wayah wengi sing ati ati lan nandang asmara dawa manis kang ati-ati
Nah, awas, awas. Hop, sik, hop. Pak Amit. Lah kok enek konvoy barang. Gong. Sing apik ngono lho joget. Kowe enek kon lapot, suara knapot ngono. Lah apa? Suarane tawon ndas. Pak Dakoro ngene iki yo ndak iso marai sik. Marai piye wis tak contoni apik malah kaya cempe tas manang sikile ngene. Ki meng kadang mburi ngene aja. Lah kok malah ngene kaya cempe. Ah, ya ngono. Kemeng ki swara ngung kemeng ki variasi ngono ki. Ya, ayo Cok, Mas Cok. Tak omongi tenanan. Piye? Malah kaya ngono. Ya, piye Mas? Juga sing tenanan. Wonge gelem nyekel mik. Joget tenanan piye? Ayo, sing tenanan, Mit. Sing tenanan. Fokus. Ayo. Wow. Nah. Yeah. Yeah. Nah. Was. Nah. Yeah. Nah. Neng di met gue paramu neng di gue. Kok semelumpuk neng kono loh. Met. Mas, jaranane urung bar. Kok wayah mlebu iki. Ora. Makane to melu latihan. Genah noro. Ora mangkane lek latihan ki teko. Kuwi lek biasane. Iki mung ra biasa kowe. Perang tenanan. Tenanan. Terus itu. Sik, kowe milih sik musuhmu ndi? Musuhmu ndi? Dalah. Iki sing joget ning kene iki lho Pak E. sapa? Pak E bingung golek pedah kok. Penak, iki kaku sampean karo sapa? Iki Pak Joaris karo Joemon. Sembarang aku sapa wani kok. Wong papat mburi iki wani aku. Perang. Karo kowe. Karo kowe. Ora ya terus ya Mas perangan ya. Os! Wah, ayo Met. Fokus Met. Ayo. Oke, unjuk gigi oke. Wes. Pas. Toh. Oh. Ayo. No. Ayo. Weh. Lah. No. Ayo. Ah. Ngono. Nah. Wes. Ayo. Loh. Nah, gelitak. Was, ayo. Ayo. Nah, awas. Lo. Nah. Ayo maju. Pas.
sik. Nyapa? Nyapa? Ya tak kei mik. Aku ra tuku es dong kok mau wae. Ya ora ngono Mas ben ampre banter lambemu iki ben ra ki Piye? ben ora kesel. Kesel yo pijet no. Maksudnya ben ora kejulinu. Kejuline tukane jamu. Ben lambemu anu ben apa ya lek anu ora memprengen. Tukane salep. Oh, raimu ndak salam. Anu apa nek lek anu ya iki ya. Pokok ben ampre awakmu ki ndak mengeluarkan tenaga banyak kan enek iki. Walah, ben aku Aku ndak emang Ben natap. walah kecedeken. Ben aku ndak mengeluarkan tenaga banyak. Ah. Oke. Yo. Mas. Hai. Yo. Cok. Dia tak kowe iki nyapo turu? Lajaremu ben tidak mengeluarkan tenaga banyak. Maksud iki miki ben sampean suaramu ben. Omong lek kowe omong. Lah aku kan ben ngomong. Kowe iki omong aja banter-banter maksud iki ning miki lho ben penak. Lho, ora enek suarane. Lho, ora ngono maksudku, Jok. Amin. Ora ngono iki omong mesti omong kalem-kalem ngene kan suarane kan ketara ora Jelas, sadadak bengok. jelas. Sesuk megane jagani mahmu enek wong kuwi koit. Wong apa? Koit. Omong ngono. Sesuk mesti renek wong koit. Lah apa? Modine bangkong. Walah. Dane yo. Dane lho mau dine bangkong. Carane kene. Yo perangan dhisik ning kene sik lagi sesuk. Oke. Nah, ayo. Memang perangan apa? Prajurit berkuda. Ya prajurit berkuda. Pikir, ade prajurit tangan kosong. Wah. Tangan kosong iki tangan anu tanpa senjata. Ora, Tanpa jaran karo Jawa pecet ora. ora. Lah apa tangan kosong? Iki kok genah mulih ra gawa apa-apa. Loh. Lah kok ora nggo apa-apa piye to, Mit? Lah wis lunas. Lah cacah iki nasibe. Ya wis tak entekne tak utange dhisik. Waduh. Lah terus melu sapa lah dhewe iki? Ya iki, Mi. Nah, melu sapa ngene? Lah malu sapa aku? Malu sapa? Opo? Loh. Lah kok sing ngabari opo? Iki anakku melu nganti turu ki lho ning kene gitu susu sesok kok. Piye? Mosok belas Ya tuku apa? susu. Carane no. Apa? Anakmu bar iki medhun tekaken ben ra nukoni. Oleh gawe iki angel-angel kok. Ketokne kangelan kok. Lah yo Kowe iki ya. perangan. Yo. Berarti kayak ketoprak anjo ya. Landaan kene iki nggone wong toprak. Sapa ae? Alah kene iki kulon kene swargi iki aku ya wis kenal apik. Sapa, Jo? Alah. Wis to kene iki ketoprak. Lah ya sapa? Wis to. Kulon perapatan. Sapa? Kulon perapatan. Perapatan endi? Kono lho perapatan cuwiri. Yo aduh aman. Perapatan kene iki lho. Kene iki gen ketoprak. Gen ketoprak. Aku tau roh kolek kae macak. Dadi apa kae? Wah, kolek kae macak dadi apa kae? Joko kendil. Kae. Lah mlaku ngene, idik. Sing dipupuri ra malah putih malah klawu kae ya. Wos. Wot. Oh. Yo kae dialog ngono lho kae. Woi, kowe aja ning ndi? Woi. Hai. Hei, Sial. sing galak ngono iki to. Kowe lek hek Sauramu kok ngono? Ila tawah. Ngono. oh, sing Urung gagah apa-apa kok malah. Urung apa-apa. Sik ta. Sopo kowe? Ngono. ah Apa men? lah Dhisik dhewe apa? Prajurit saka ngendi kowe? Hai.
prajurit saka ngendi kowe? Kene. Iki. Kene. Prajurit saka ngendi kowe? Saka Bantarangin. Bantarangin kono. Kono kowe ngendi? Kowe ngendi? Aku tunggu Sari. Dah. Iki perang. Mas. Masuk. Bapak. Tau melu ketoprak apa ora? Apa tumun lek teko ngendi? Tunggu Sari. Ya lek bako sempol tunggu Sari ngono genah. Aku tunggu Sari. Ora ngono maksudnya iki prajurit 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 Bantarangin. Bantarangin, umpama awakmu prajurit di Mojopahit. Ah. Ngono. Ha. Aja haha sik. Duduhne sik. Mojo. Sari. Dah. Pahit. Mojopahit. Nah. Kowe arep nyapo? Aku neng kene nyapa to aku. Loh. Iki ape perang? Kowe arep ngrebut sapa iki andekan ki sapa putri sapa? Aku arep ngrebut si Klenthing Abang. Ora apa-apa. Kenapa kayak? Oh, kayak angin. Napa, Pak? Efek angin. Oh, gas. Sone, Pak. Gasing ngobos. Oh, nggih. Ngaton-ngaton nggih adik-adik sing nang dhuwur son hati-hati. Engko jagani bahaya lek sone enek trouble engko terus iso jatuh. Hati-hati turun saja. Iki ternyata backsound. Oh, backsound. Tok-tok iki adewe mumbul neng langit. Kayangan. Jadi kowe mengerti ora? Ngambah dirgantara. Nah, aku ngambah karo iki. Ya. Makses kono mengerti ora kowe? Kowe ngerti ora? Nyapo. Kenapa te? Anu apa kuwi jenenge pesawat? Lah. Apa ini? Rojo kok numpak pesawat ini? Hei. Oleh apa ora? Kowe arep nyapo? Aku jaluk sing Klenthingku Abah. Ora apa-apa. Sing penting sing macan aja kok dawa. Lah nyapa? Galak. Sing abang oleh tak go mulih. Ora apa-apa, gawa neng. Oke, ayo. Sik. Ora ngono lho, Tir. Piye? Gitu, Pak. Ben ampre perang ki aja oleh kok malah gawanen. Lah kaya sak semen kon gawa. Dadi topong umpama karep Ah, ku arep nyapo? aku arep gawa si Klenthing Abang. Ora iso. Langkai dulu mayat saya. Elah dalah sugih kendel Bondowani kowe iso boyong Dewi sapa jenenge iki Bang? Sampe iso boyong Klenthing Abang. Kelakon pedhot nyawamu Maju ora gentar. Anggere pun kula. Aja mlayu kowe. Ya. Kowe ora iso. Yen kowe aja endo lek tak serang ya. Oke. Maju. Aja mlayu kowe. Wes. Aja mlayu kowe. Ais. Piye? Sik, Mas. Nyapon neh to. Nene, caloro nene. Kowe arep njaluk Klenthing Abang. Oleh ora? Ora oleh. Wis PN aku ndak melu-melu kok. Lah nyapa? Lah nyapa kowe iki? Kowe iki tak contoni kae mengki perangmu ngono kuwi. Wong mek tok-tok anak kuwi meng lho. Kuwi tok-tok maneh. Cudang kamu. Oh. Dadang. Ngono. Ngono efek. Efek kuwi mengi. Oh iya Ah, no slow motion, Pak, slow motion. Slow motion. Umpama gayane ngene iki. Ngono. Kuwi efeknya apik, Efek Kuwi pas ngomong ning TV ngene Indosiar iki mau. iso gayamu koyo tuwenanan, Jok. Apik. Kayak tenanan, Jok. Oh, jajal. Iso ngono koyo kuwi lho, film-film anu kala Jackie Chan. Tenan yo, tenanan. Apik, tapi Apik. apik. Berarti kene kaya tenan yo. Tenanan. Iya. As. Apik. Apik tenan, Jok. gitarane. Apik. Apik Jaya. Apik. Apik ya. Engko ngawakmu ngono ya, Jaya. Anu, pisan kas sing kene
karo sing dodo. Lah nyapa? Dadi mulai tak kon visum aku kok langsung. Pisan lek ku ndendho ngono lho. Aku aja. Yo aja nesu. Ya, perang aja. Perangan. Dudono. Sauto wae kok ya. Ayo. Sing apik. Kayak contone ngene iki tak contoni dirut. Das. Ucul timbangi joli. Selawe ewe kuwi. Hai. Hos. Ya. Hos. Hos. Malah bodoh ngene. Sitoke nendang kok malah padha ngene. Kaya cethukan bodoh ae. Hei, siap. Hei. Wah, tepuk tangan. Mati kowe. Nyapa? Duh. Yai. Prajurit. Enten apa prajurit? Aja nangis to tir ngoyo. Ayo. Latihan ki latihan. Gila. Kowe danu kuwi ya. Tak anune bar ki. Yo malah kowe dijotos tir. Ora. Etok-etok mek ah. Kowe etok apane? Ono bocah kelaran-laran kaya ngene iki. Ora kena. Aku mek etok-etok ngene lho. Kowe lak carane kaya ngono iki anakku. Ora kena. Ora kena apane? Sing ora apane le? Kaya ngene iki. Katu bocah nuwakale ra. Ora kena. Ora kena apane? Apane? Digapane le? Tonyo. Wero. Roh aku tonyo tenan kok. Wero Mas. Roh emang. Wero Mas. Nyatu bocah ra aturan. Ora kowe iki nangis bo. Ora kena. Ora kena apane? Ibu. Sak Bu. Bu. Kayak ayah. Bu, ibu, emi, Bu. Malah kok somi, Bu. Lah aku ngelah. Sapa yang mama ibumu sapa? Ku ibuku. Kon rene lek wani. Bu, nenek Bu, nenek. Sing ndi ibu? Iki lho ibuku. Walah. Ya lagi pas, Met. Bu, nenek. Apa le, sapa le? Tamane ibuku. Ayo soal jol. Tak dintang. Tamane ibuku. Bu. Bu. Nyapa aja? Seto. Nyapa aja? Aku mek samar. Nyapa? Aku mek samar lek natap. Natap apa aja? Natap apa? Lah kuwi natap potensi bro mak gadul. Ngono lho. Piye? Apa? Oh iya. Bu kuwi lho Bu, ora tak kapan-kapane jereke tak anu. Piye nek apa? Kuwi lho ora tak kapan-kapane jereke tak anu kan lho. Lah kowe mau lek dolanan piye caramu lho kok iso. Anake wong iso mbok kaya ngono ki Tak mau. ngene ora kena. Heeh. Terus. Iki mosok jereke tak anu. Lho. Sik to, he. Ora, mboke iki mau sing ndi, mboke. Kowe caramu piye lek ngopeni anakmu kok kaya ngono kuwi? Godhek apa ora kowe ngopeni? Ngopeni anakmu iki bapake apa mboke? Kalau mboke. Lah iya. He. Lah kae mboke wereng ditane. He. Dadi bapak ya aja kaya ngono. Kuwi bagus, kuwi elek-elek kuwi kaya anakku. Kuwi ki elek-elek kaya ngono ki anakku. Rungokno kowe. Rene Bu. Iki lho. Rene. Wah, anu, Bu, layak. Kono kuwi gampang acting. Mboke tibokno turunan macan tutul. Kok kaya ngono? Iki lho, Mbok, iki lho. Ibu ditanya. Nyapa? Fotonya mangku. Loh, ora, aku ora napa-napa lho, Bu. Aku ora jejeg tenanan lho. Ora percaya tak omongne mbakku. Mbak ki lho, Mbak.
Kak, iki lho Kak, delon Kak. Kowe kok gawa dulur pirang-pirang bentar ning kene, Jo. Aku sengaja tanggapan ning kene iki ngomah ra takon adang mangan ning kene nyata. Jadi kabeh tak gowo. Kabeh mego rene. Kabeh tak gowo. Kak, kuwi lho Kak, kuwi lho Kak. Sampeyan mah ngero yo Kak yo. Heh? Ndak ro. Sampeyan ndak ro tenan. Iki lho ra roh, kabeh kancaku roh, roh yo cah yo. Wis iso ora iso kowe ning kene. Kene didu cah loro. Nyapa? Didu nek cah loro. Didu apa? Gelut. Alah, lek gelut barang sorry. Wis genah. Genah anu. Genah kalah. Walah, lek no didu kepinteran, keterampilan, kreativitas, unjuk gigi merongos dheke. Oh iya atune heeh. Iso apa? Suara le. Ayo, jajal. Mas. Masipan. A minor, Jo. F. Oh, biasanya A minor. Ning dinggan wi. Kak, rene Kak, dilut gak? Kene Kak. Iki pinarane apa? Ibu, duduk dulu Ibu. Wes ojo, Ibu ben di situ, Ibu di situ. Kita celuk nih. Wah, alah iki lek kuwi. Tuh. F. Biasanya kuwi. F, teko F. Sakmene ya Mas ya. Ayo. Napa lagune napa Bu? Napa lagune napa? Aya. Apa, Jo? Lagune apa? Anyang-anyangan. Ayang-ayang kok anyang-anyangan. Ayang-ayang kok anyang-anyangan iki lho. Piro Mas? F yo Mas yo. Ayang. Walah. Ni. Pasno. Ni. Terus no. Nina bobo, oh Nina bobo. Kalau tidak bobo, sirahmu tak gepok. Wis sirahmu tak gepon. Lah kene dililing malah. Kaya wong kerminen nih. Iya, kaya iso keroken tenan ngono ya. Kene lho, Nen. Ngono lho, Jo. Sepiro. Sang mustikaning asmara. Sun kayung-yung ning hatiku. Jawata ngelilanono bakal tak butuh jari. Sakmene ya? Iya. Oke, ayo sarang-sarang warga desa Plandaan nyanyi sarang-sarang ben gayeng. Ayo, campur sarine apa Mas iki jenenge? Syukur Muni, oke. Dane oleh syukur muni. Kemelontang. Waco lipat iso. Ayo, ayang-ayang, sarang-sarang Mas Petre, Mas Ipan dan kawan-kawan. Mas Ayang-ayang sidane. Mang kaya bojane sing baru ayang-ayang. Ngaleh yo. Mang Ali iki lho. Hati-hati. Ojo rono. Nyapa, Jo? Awas, Mbak Nis awas. Nyapa, Jo? Iki lho, diuyui kidang kok. Oh iya, mburi nek kidang. Enek kidang. Sapa ki Jo sing maju? Awakmu? Kabeh no. Monggo. Kalau artis no. Iya no. Oh, Ayo artis. semuanya ayo Mbak ini, Mbak Nur. Iya no, dewe. Ayo Pak Petre, drum. Basoka Pro Audio. Kajaluk ojo sengire
Terima kasih banyak ayang-ayangku semuanya. Terima kasih warga Tepuk tangan masyarakat semuanya. Desa Pelandaan. Matur sembah nuwun Bu Ari, keluarga besar Bu Ari, mugi-mugi rezeki ini lancar, pinaringan sehat selalu. Amin. Paringi rezeki berkah ing barokah. Amin. Penonton sing hadir nek kene tak dongakne sehat walafiat kabeh. Rezekine kathah. Amin. Turah-turah tur barokah. Ora lali dulur-dulurku YouTuber Bolong Ngopi. Gua tak dongakne sehat kabeh. Amin. Terima kasih Bolong Ngopi. Sone Basoka Audio tak dongakne laris lancar. Jaranane barang, Jo. Ya, jaranane yo ngono. Kula sak kanca namung Gojek, bilih wonten krentang Krentang kula kreditipun. Gojek.
nyuwun pangapunten sak kata-kataipun. Wabil taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, tepuk tangan. Wahyu Tronggo.